Oh, kamu tuh maksudnya. Arek iki las karbit apa las letek jaman. Pagahku karbit itu wae. Lah sih wong meteng Metengku lho. wong meteng kuwi lho. Lah ya demit to. Heeh, dudukan wae duduk ngono lho. Lah nggih. Matine ngupah. Jadi dadi demit to niku akhire. Heeh, ngono lho. Kebledosan. Kudune kan mesti metu jadi. Lah nggih. Dadi las. Di sini las ini. Mriki riyen wonten sing kebledosan las nggih. Rudi bilang pun tinggal. Kuwi lek las listrik las listrik gas. Karbit. Iki ndamane duduk kuwi ndamang niki ngono lho. Demit to lho ya. Heeh, ngono. Wong iki mati. Demit cilik. Demit cilik ngono. Oh demit cilik to. Milo wintis. Demit anak. Salah mudeng kaya ya angel, ya Allah angel. Sek mujin po, kalingan gak awakmu. Ya kuwi tak nguber. Mesti colok ning mburi kene sik urung enek langgare. Maksudnya